ngapakakeun tebi-tebi son pengen patuh pangaran wis tepang nyapirakakeun bapak karunia sareng mama Sofie gede wong si pedang dewek aya Perdi Bunda Eri Bunda Jeneni sami nyaksini doa Kakang ari wis mikiri nasib dirine kenangan ning waktu kiyen artinya kayak ngapa sih kakang kenang aku sing arane nyandang bagus kayak ngapa sih sing arane mangan sing enak-enak urip pijer dadi ecehane tangga batur kakang tapi semono gah lamun tadi paringi sehat mah mending kulaku ninggange lagi diparingi nyandang laras sing durung ketemu ning tambah isin kenang aku kakang karo pada bebaturan aja baturi Dewi kenangan si bokat ketularan penyakit wisirik kegawan janji ada 3 minggat mana mini monodalan mama Mika mama Suli sareng bapak Karwi kami rengakeun mama kelas mita gede sampun alis lawase Kang Supandi sing ngormati panutan kenangan adine kakang aja tentunya kakang uga ngerasakaken ya nok dudu sira dewek sing nyandang isin kelawan mirang karo tangga kelawan batur tong boro batur bisa bagi rasa anane si kakang lan saliramu gak termasuk Kanjeng Rama sejen karo tanggalan batur artinya urip bisa ngerasakaken seneng nyandang bagus mangan enak ketambah-tambah maning bapak wis sakit-sakitan bae sirahe sing sehat aja melu-melu sakit wis bapak sakit sirahe sakit cuman kakang dewek sing sehat ya Allah Gusti Kang Maha Suci lamun wis ngerasakaken derita keluargane kula paribasa
aya digantung antar langit kelawan bumi larang batin wis nembe ibu mundur sing alam dunya jangkrik dami sumelang pisan ditinggal kari kepalang disangka-sangka Bunda Eri nok-irok kang wardaya saking suka selamat sareng Bapak panitia kami rengakeun mamaku Tanjung Kertahi gede lanu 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 lalang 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 ketambah-tambah kaya deneng Bapak Kliwon lara-laraan bae tadi lamone bapak sakit sire melu sakit kono kok kakangnya ku makaya apa garpan sapa garap sing ngurusi bapak sire sing sehat gage waras terima baya apa ananen bagian paribasane lurus sedinane kanggo sore lurus sore kanggo esuk urip pas-pasan ning paribasane mudah-mudahan bokatan baik besok kiki atawa emben uripe bakal rubah no ya Allah ari wis kaya kenen kenang aku kayaknya kelingan yang ibu kakak tentunya lamun masih ana wong tua wadon ya kayaknya beli sampai kayang kenen kakak walu kepang wis kepang di para kaki tebi-tebi son pengen patepan tebi pengen patepan wis tepang ya pira kaki bapak daseng sange barling kome kedeng sareng kang wis Tanjung Kertahi Bunda Eri nok iro kang wardaya kenanga dewek ora mengerti kakak penyakit sing disandang ning dirine kenanga ning waktu kiyen memang ari awan mah kenangaku ora terlalu ngerasakaken larane ku kakak
Tapi bakal wayah manjing ba'da maghrib. Kunku dadak sekala ku kakang. Pada lara kabe awakku. Kadang-kadang wetenge sokat melilit. Beli karu-karuan pokoknya masing dirasaku kakang. Kenanga dewek orang mengerti penyakit apa sebenarnya. Ngaturaken matur kesun Nini En kang torek sayang Nini En matur kesun. Kadang-kadang si kakang lara-lara gak kenang aku tak tahan baik. Karena jari dewek mah gak merasa aja maning kokon ibaratnya berobat tuku obat kanggo mangan sedinane bega kangelan. Astagfirullahaladzim. Jari dewek mah ya wis meneng baik kudu priben maning ora. Dong. Kakang kepada bahaya orang kurang-kurang. Sampean si priwen menggawening wakaji kus dipai durung duit. Hari maune mah janji aku sore kian diantaraken ngomong iku. Tek tonggone ku sampai wayamene durung diantaraken. Niate lamun oli duitku kanggo tuku obate bapak, kanggo tuku obate senok. Jadi penyakitnya ku bakal sore ngerasa kakene. Justru kakang bakal waya maghrib kan. Pada pating greges kabeh. Ya kuniku sing dadi heran kunok bapak gak pada. Kayak bapak kliwonku. Bakal sore yang ngereng-ngereng. Bakal awan kayak wong sehat. Bakal maning rep waya maghrib bapakku ngereng-ngereng. Terap maning ya Terap kakang. maning. Apa maning dinakian aduh. Kayak-kayakku blenak kakang bawa rasanya ya kenang aku. Tapi nok ya semono gak sabar ya nok pokatan baik. Ari sengaran ujian tak ajare-gajare. Jare wong tua ngomong sapa bae wong sing gelem diuji berarti kunku wong sing disayang ning sing kuasa. Pokat bae suki kimben oli dalan sing bagus kinta nok pokat bae. Iku ana mamaku kuno kongkonane tes apa iku ku lumayan kanggo tuku obat pokatan bae gak. Aduh ana tangga sing melas. Berasa gawis entok karena kakak. Aduh. Nun, Ainun. Mamaku Mamaku beli jarega. lagune Jawa Sunda. Aduh. Duet kun makun lagu duet. Diganti sejene bae Jawa Sunda durung bisa. Ya sing pentingnya terhibur. Iya bareng sandiwara Wiramandalae. Sebisane senok bae. Jadi kini Ya dihormati senoke. mamaku bune kono. Iya bokat beli kanggo tuku obat iku kancingnya pada meletik kuno. Ya wong kelambi mung-munge gini kakang. Ya bagian sabar. Teles garing ning awak, teles tak enggo maning, garing tak enggo Ya maning. kita mau ke bapak kuwune kan jaluk dihibur bokatan bae oli bisa kanggo tuku obat ora no. Iya serok salam-salam senoke. Salam-salam dikit kanggo sing lagi panteng. Iya. Ning Wiramandala official. Ana ayah Denok Bunda Denok sing 2925. Mama Alvin sing duwe bulak paren. Mimi Haja Carini sing duwe nok cinse. Mimi kaji cari nih sing dia nok cince. Kula mah kakang lamun besok mengko oli jodoh pengennya mah gage langsung pengen dikawin bae. Pengen dikawin. Iya wis Wis aja pengen kawinan. demen-demenan maning kanggo bantu-bantu bakso. Mangga. Aduh iku 10.000 nanti nya. Aduh. Ku dodok nok wong lagi sakit kongkon nembang ya adat. Dodok senoke dodok. Iya. Ane abane bapane ngereng-ngereng maning nyau. Dodok nok dodok. Dodok oli gini. Iya dodok. Oh kan. Awas kang aduh. Mantaku bakal wong lemuku
bakat tiba ku langsung yang melangek khawatir ya namang ini bapak ya Kang. Ya kuniku Mentok pandotok kokon Pak, aduh ya Allah. dirayang-rayang bae soten. Aduh pangapura kula ya Pak, sing durung bisa bahagiakeun sampean karo adik kula. Ampura ya Pak. Jangkebok mene mengsewo nurut tetamba. Astagfirullahaladzim. Kayak kenen temen tambah dina. Penting jerit jaluk tulung tapi langkah sinung ning sapa sulitip deh ning sapa manitip deh apa ning tengah wengi gerimis di mari-mari Kang Primo gerimis di mari-mari biar kilat kawaran kulap kelingan aku neng badan Bapak Karwi Kangku Tanjung Kertai mimiku Kang Ulis Kang Supandi jaga jembar kaya sintra namun perkutut samya pilar Bunda Eri duh Bapak panitia sambat-sambat kayak ganteng aduh Gusti kula ampun mau sengit dikurang penganggih gawe keder Pak, No. papai gagel sehat. Isti indung durung pau bate. Agi sing tuku mau sore. Iya. Obat sing sira kapahit ora pengen. Oh, bapak tangger bae. Yari obat tak kabae pahit, Pak. Ada teh baka wong lagi lara ku, Pak. Cangkem-cangkem mangan segaya rasane pahit. Winginane angger teki nungku ndase mules wetenge puyeng. Ari kuat. Sekala ngomong kayak ngomong bapak. Date ari wong wis tuwa tailoke kualik-kualik. Ari mules ku weteng padu dundas. Ya ampun. Kikin kindas kiki. Kin weteng. Tuli gaya Kang ya. Kayaknya ku tambah dina, ku tambah nemen temen sih bapakku ya. Ya iya jaraku pangeran kuluwi adil. Ya baka mengkono ora adil ora apa. Dilalain yang keluargane kita sing kenang musibah.
aja kayak konon bapak ngomongin menasih Ya wis karuan melarat nang penyakit pisan. bagian kulang gue sing usaha sing penting bapak sehat noke sehat. Wong kandak kutukul temen ya. Aku wong nang Anak tamu. Garang-garang temen tamu nih pak. Kun kula kasing cilik temen sih ya. Gede-gede temen wetenge. Gara-gara sirak ini plek. Apa sih Kang? Angger nyelok nyalakakenku. Jare usun kota koneku bakal lewat perapatan. Wis jaluk takon meneh kena. Penasaran sih. Rampes sawaning kedokan watu dawa pengasahan wong urip aja lok nakal wong nakal mangsa langgeng wong nakal mangsa lawasa eling-eling ya mangka eling lah. Mune maisun keluar pantakon. Barang delenge wonge kaya konon keder siraku. Apa saleh wong takon sih Kang? Kini lagi nangis terderukan kini ya. Oh, wis laka maning. Apa kuno? Baka wong merarat, wong kerek, nangis terderukan, berarti rebutan badogan. Ya tidak tentu Kang rebutan padokan. Ya pada umumnya kuno blek. Ya paling mikirin mangan suku kini nganggu apa kini. Sok takona. kok gak Kita. rayak-rayak wong pirang-pirang tekane sing kuring buat pager apa sih? Iya Bapak Guri. Si kana lawangan Wis karuan pager pada bobo. Apa bedane ume wong merarat arep karo guri ku ya blek. Ya melongo kabeh keter dilawangi. Iya.